Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikuma mimma alamani Rabbi. Inni taraktu millata qaumil la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Zalikum utawi mangkono sira wong loro, maksude sira wong loro niku impene sira wong loro. Ae tegese hadza takwilu utawi ikilah takwilan. Jlentrei impen wal ikhbaru lan ikhbar penjelasan keterangane. Wal ikhbaru lan keterangane. Bil iku bil mughibati kelawan mughibah, kelawan barang-barang sing ora ketok, ghaib mughibah. Mimma setengah saking barang ngalama kang wis mulang ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Wujude bil wahyi kelawan wahyu wal ilhami lan ilham. La ngala jihatil kahanati ora ing atase arah bedhek utawa medukun wan nujumi lan bedhek nujum. Takwilane impenmu wong loro, takwilan iki ya jabaran amba keterangan sing ana lan sing magepokan karo impenmu wong loro kuwi. Kuwi iki ana kaitan karo babagan sing samar sing ora ketok.
Kuwi setengah saking barang sing Allah pangeranku mulang ning aku. Nabi Yusuf omong ngeten niku karo wong loro niku. Wujude kaitan karo le Gusti Allah pangeranku mulang aku nganggo wahyu lan nganggo ilham. Ora semata-mata arah perdukunan po ming sekedar dibedhek-bedhek ya ora. Ora gaya-gayane dukun. Nah, dukun kan diparani pasien ngono oleh ming bedhek. Nek ora bedhek ming ngira-ira. Iki laramu ki digawe karo Mbak Yumu. Lah kok digawe lara karo Mbak Yu. Lah kula kira ndi Mbak Yu kok. Wong kula kowe mbarep kok. Mantan. Mau anu sing tak maksud Mbak Yumu kuwi kowe takono wong tuamu, wong Mbak Yumu sing biyen lahir Kluron. Wah lah wis ning ora cetha meneh iki ya kan. Wong ora pati paham kok waton nek omong iki. Kira ya nuduh-nuduhe karo bedhek-bedhek iki wis kadowan to. Wo tenan nek dukun iki ming bedhek. Ketemune mengko gawe cumprah. Ngene. Beda karo Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ditakoni ngono kuwi len jawab mlakune nganggo wahyu, len jawab mlakune nganggo ilham, ora nganggo model perdukunan karo juru bedhek niku ora. Iki wong udan ning kok menyang ngaji. Ngono. Akhire dibedhek-bedhek, nek karo dukun dibedhek-bedhek. Kok le udan-udan mempengaji ning omah donek-onekke kowe meneh lah. Mula nek Nabi Yusuf mboten ngeten niku. Ini setuhune utawi ingsun iku taroktu. Ninggalke sapa ingsun millata qaumin ing agamane kaum layuk minuna kang ora padha iman sapa kaum bilahi kelawan Allah. Wahum utawi sik kaum bil akhirati kelawan akhirat. Hum hiya dheweke kabeh iku kafiruna wong kang padha kafir. Ae tegese ini setuhune utawi ingsun iku imtanaktu ngelekke sapa ingsun ngandini kaumin saking agamane kaum layuk minuna kang ora padha iman sapa kaum bilahi kelawan Allah wabil ba'si lan kelawan tangi ba'dal mauti sak ba'dane mati. Mula terus menggoke rembukane Nabi Yusuf le ngomongi wong loro niku ngaten niku. Karena takwilane rada mbahayani. Rada mbahayani niku nek sing siji iso gawe mutung tenan. Wong takwilane pen sing siji niku engko calone dipatani karo ratu sih ya. Makane terus omong ingsun utawa aku iku ngelekke banget, nyegah banget melu agamane kaum sing ora do iman marang Gusti Allah
sing ora do iman marang dina akhirat. Muni duwe agama ning ora iman marang Allah, ora iman marang akhirat. Ngejakku ora kaya ngono kuwi. Agama kok ora iman marang Allah, ora iman marang anane tangi saka mati sesuk. Mahsyar sing neng kono kudu tanggung jawab hisab karo mizan. Makane ingsun ngelekke banget melu agama sing kaya ngono kuwi. Wong agama niku ngejake nomor 1 nancepke iman tentang anane Allah. Allah sing maha siji, sing maha sekabehane. Wong kaya kita niku kawula cilik banget nek dibanding donya tok rasa alam semesta, ning donya iki wis dadi cilik banget sih. Dadi ora usah kemaki, ora usah kemayu ngono kuwi. Nek kemaki ki lanang, nek kemayu ki wedok. Mbok awake gedhe kae tetep cilik awake dhewe. Asli. Oh ketoke awak gedhe dhuwur kae asline tetep cilik. Mungguhe Gusti Allah iki. Alah wis. Kudu apa-apane. Apa meneh awak cilik gering-geringen. Saya udu apa-apane wis cilik isih gering-geringen. Nah, wis uming saya udu apa-apane. Wis. Iki engko kepleset po kesandung kowe rampung angger ngono. Karena memang walah ya Allah kok lewani-wanine ra iman marang Gusti Allah. Sing paling parah niku nek wis ora iman marang Allah, ora iman marang dina akhir, ora iman karo anane pati kudu tanggung jawab, sepak terjange terus ngawur. Wis niki jan ya tuna tur nunakke wong. Dheke dhewe tuna, wong liya melu tuna. Saka ulah karo saka sepak terjange wong niku. Ning jenengan nek ngeten niku ya malah ora patek sengit. Karo wong sing tuna, tur nunakke wong iki nek awor kae ya malah do disobya-sobya sih. Padahal dhek iki tuna, tur nunakke wong. Misalkan tukang ngapusi gampangane mbuh nganggo alat apa wae. Mungkin nganggo alat jabatan terus ngapusi rakyate iki rak dheke tuna tur nunakke rakyat. Dheke dhewe tuna jelas walaupun lemuni oleh materi sing akeh sing pirang-pirang ning tetep tuna kok nggih. Wong materine kuwi iki njlomprongke dheke sing kok nek dibalekke ning urusan pemburine nggon tanggung jawab mriko sing dadi sarana nggo nyiksa wong niku ya materine niku. Dadi malah padha karo gawe alat nggo siksa. Golek kadonyan ngawur gek nunakke wong niku nek cara kasarane njenengan ki neng kene dadi tukang pandhe gawe bendho ning sesuk arep bendho ndase dhewe. Iki ketoke gawe bendho ning ming arep nggo bendho dhewe kuwi kok. Lah ming nunakke wong sih. Wong ki kadang kala nek nggon dolim kae ana werna loro. Ana werna loro. Ana nomor 1 tuna ning tunane dhewe ora nunani wong, rugi tapi rugi dhewe ning ra ngrugekke wong. Iya tetep rugi dhek. Rugi dhewe tapi ra ngrugekke wong. Ana wong niku ya rugi dhewe ya ngrugekke wong. Ini nek ngrugekke wong kok ra rugi dhewe ra mungkin. Ngrugekke wong kok awake dhewe ra rugi lah, ning ngrugekke niku wis rugi jeniku. Mula urip iki kudu njedulke program sing sak pas-pase ora ngawur kok ya lah kok sakniki ya Allah kaya wong ra iman tenan ngawur dan bener-bener do ngawur. Kayak umur-umurane wis semono jisih ngawur wae.
wis ngrugekake wong isih dheke dhewe rugi. Kaya pejabat-pejabat urip ngawur dumeh kuwasa terus apa-apa arep dikuasai nganggo berbagai macam cara nika. Ngantek PT-ne kuwi pirang-pirang. Terus isih pengen duwe PT, ketoke strategise PT ku ki digedheke ning kono kae. Ning kok ana sing manggon, piye carane sing manggon dusir. Nganggo dalil-dalil reka-reka kae walah ya Allah, arep nggo ngopo? Nek ngono ki arep nggo ngopo, Jal? Lah ya malah ming rekoso terus semakin akeh usaha dunyane iki ora semakin penak, ning semakin rekoso kok ya. Karena arep cul ora mikir ngono ya ora iso. Jenengan di PT utawa di usaha cacahe 5. Nang kono PT iki, nang kono PT iki, nang ngene iki arep cul meneng wae terus setar-setori duit ngono ya ora iso ya. Ya pendak dina dadak ngecek rono, ngecek rene, pendak dina dadak jedulke semacam aturan-aturan sugih ning njero kosong tenan. Mah kaya jenengan kuwi penak. Ora usah ngecek dono, ngecek dene wong ora ana sing dicek. Reka-reka ngecek. Arep ngecek apa? Paling pol mung ngecek tensi karo gula darah. Ketoke mung kuwi malahan. Tengok sak nggon-nggon lemes glundung, wah penak. Urip kok penake pol malahan. Gek sesuk iki sisape abot tenan sih ora enteng rekoso banget. Rekoso banget sing model ngono rekoso banget. Kecuali ana imbangan lek golek bondo gampang dibuangi. Nek wong Islam ngono ya kok duwe usaha iki wis pokoke tak nggo makmurke wong akeh sing sak-akeh nek pejabat ya nggo makmurke rakyate, nek udu pejabat ya nggo makmurke warga masyarakat. Nek kaitane karo bondo wong Allah nitipi bondo iki ora arep dienggo gagah-gagahan ning kon dadekne sarana nggo golek mulyane dheke ning akhirat. Dadi kabeh sing diparingi Allah ning donya niki iki sarana karo alat. Ora kok arep dimiliki men gagah niku ora. Sarana karo alat. Kaya jenengan di montor ngeten niku persis banget. Montor ki tetep butuh sarana dienggo tandang. Ya nggo mbut gawe, ya nggo ngaji, ya nggo iki, ya nggo iku. Lah liyane iki ya kaya montor persis kuwi. Ya ora wae nek bondo nek duwe nek tak ngono kuwi takne ya entek. Entek jenengan imane ra dadi. Jenengan ki ndek dhuwit cakne dienggo sarana golek akhirat maksude golek ridane Allah. Disedekahke apa dizakatke apa disumbangke. Ora entek. Lah kok entek piye? Karo Allah dijoki terus ngono kuwi kok nggih. Oh nyatane jenengan le dedit ya ora saiki kebiyen duwe ya isih duwe wae ngono kok. Kok kuwi duwe mbiyen gek jenengan umur 17 tahun. Ben jenengan mbiyen umur 20 tahun dedit kuwi ken saiki isih ajeg mang cekel terus ngono iki. Lah ya wis ganti ta duwite iki. Wong sadar banget anggere isih urip iki lunga teko duwite lunga teko kok ya meksa cetil. Wong lunga kuwi isih ana teko meneh. Mbok le mikir iki piye sih kuwatir banget ngono. Kuwatir banget lah engko walah kaya Gusti Allah ki nyemrimih kae. Nek gelem sinau awake jenengan nyatane mbiyen duwe semene tak cakne entek isih duwe meneh teko sing liyane. Cakne entek teko meneh, cakne entek terus nek dunya iki ngono kuwi. Ora usah kudu nganggo nobras. Lho nyatane kaya jenengan iki mbiyen ke SMP ngono ya duwite 5 gilonan kok. 5 gilonan kae. Karo 10 kilo.
Gambar apa? Gambar manuk. Ceriti karo gambar wit kambil. Buyan dicake. Bar kuwi teko meneh cakne ngantek jenengan tambah umur ganti dhuwit. Duwe dhuwit sing anyar meneh cake. Lunga teko meneh mbuh lantarane saka ngendi. Entek meneh teko meneh terus ngono kuwi sok mati. Ora-orane nek entek ting terus ora teko iki ora-orane mesti teko. Engko karo Gusti Allah didrama uripe men supaya kuwi iki teko. Sing drama Gusti Allah, jenengan rasah nganggo njedulke alasan logika sing sempit. Kok njedulke alasan logika sing sempit pripun? Wah engko nek entek ya piye? Mesti teko. Ning nek ra dilantari nganggo usaha, nek ra dilantari nganggo nyambut gawe ya ora bakal teka. Lah ya kuwi sing dimaksud dramane Allah. Ben urip ki ana maknane, mula dadak kon nglantari kok ya. Awal ning guwang wis ya dilantari kok. Ming arep guwang wis ya dilantari lho. Jenengan ki ming arep guwang wujude among-among, ming arep guwang wujude ngundhuh RT, ming arep guwang wujude acara iki kuwi rekoso to. Wong arep ngundhuh RT lho muni ben engko nek RT-ne ning nggonku arep tak gawe madangan. Wong aku ana dhuwit, arep guwang dhuwit. Kowe rekoso kok saka dhuwit mujudke madang kuwi. Ora kok to merem ngono, biar teko dhewe. Kowe gilani wong. Aku kuwi mengkor mbuh apa nek kok wis ra masuk akal. Iki ki aku ndedit arep tak nggo madangi RT. Kuwi kowe rekoso sik. Misalkan le madangan kok bengi, esuk iki wis dadak blonjo sik. Lho, ming arep guwang ya rekoso. Ya kudu dilantari mujudke. Mula arep nekake ya dilantari rekoso, guwang ya rekoso, nekake ya rekoso. Dadi aja kok omong muni, ning nek ra ikhtiar nek ra usaha ya ora teko. Lah wong guwang kuwi nek ra usaha ya ora guwang kok. Mung le mikir ki anu jenengan iki pancen pikiran cetil iki angel rembuke iki yakin. Apa-apa ki kudu nganggo rekoso kuwi sing drama Allah. Kowe guwang nganggo lantaran iki engko kangelane kaya ngene. Terus esuk kowe golek ben teko meneh, ben kejokan meneh. Le golek dilantari nganggo iki ngono kuwi terus. Dadi yo anane mung gedabikan rekoso karo rekoso. Ora ana penake kok terus lendanel iki nganggo paham picik cetek. Ning nek ra ikhtiar ya ora teko tenan kok ya apa-apa iki kudu nganggo ikhtiar. Pancen donya iki dunia ikhtiar, panggonan ikhtiar, panggonan tandang, panggonan rekoso. Nek wis paham ngeten iki insyaallah ora awel jane. Ning le arep nanamkan pemahaman sing kono lho angel banget iki. Wong ngaji tetahunan ya ora temancep-temancep sih. Angel. Ya ora temancep sih, keli wae lho pengertiane iki keli terus sirang terus. Wangil. Tobat ta. Kok lek sarwa kuwatir karo donya, rasa kuwatir. Donya wis wet-wet wis ora ya mlaku ming ngono kuwi lho. Bape tujuane ora nggo donya, ning tujuane arep nggo ngamal nyalengi akhirat. Makane dadi ra kuwatir wong pancen dudu kuwi sing digoleki. Sing digoleki dudu sing kuwi mula mbuh duwe mbuh kecekel, mbuh ra kecekel, mbuh ra duwe iki ora kuwatir. Nek pancen udu kuwi sing digoleki. Marasake angger jenengan iki gatekke ngono kuwi, aku ki ora golek kuwi. Mula kuwi ki ana ya ora tak gagas, ora ana ya ora tak gagas, wong ora golek kuwi kok. Kepenak banget. Ya gampangane jenengan ki nang omah ora pengin nek montor ming penak le gawe gambaran nek montor.
Jenengan ki ora kepengin karo supraik, ora pengen we ora. Nalika wis modal kan ora pengen karo montor supraik, utawa ngene wae nek angel wong sebagian sok ora kenal karo supraik, ketuan to. Ora pengen karo Nmax. Jenengan ki wong wis paitan ra pengin karo Nmax kuwi. Mula weruh ya ora tertarik jenenge wong ra pengin. Weruh wae ra tertarik. Ana ning kono ya ora takon. Wong ra tertarik karo ra pengin. Takon wae ora apa meneh kok arep numpaki ngono ya ora. Karena memang ora pengin. Lah kok kowe ora pengin, kamangka kowe iki wong sing dedet sih. Kok ora pengin aku nek nggon dhuwit ana, nek nggon senile Nmax kuwi wae aku duwe dhuwit. Lah kok ya ora tuku, ora pengin. Nek le tuku ki iso, aku ki ora pengin. Lho iki. Lah terus pengenmu apa? Aku ki arep tuku lemah lor desa. Dadi sing tak inceng ki lemah lor desa. Mula iki aku nyelengi usaha. Lah usahaku ki arep nginceng lemah lor desa kae. Penginku kuwi nek liyane wis ra pengen. Ndah heboh-hebate ngeten niku nek jenengan ki kepingine akhirat sehingga dimingi-mingi donya apa wae ora pengin. Nek iso ngene iki istimewa wangele pol iki aku ya mung nerangke tok ya. Wangel tenan. Arep gawe ngono wangele pol pengen akhirat, mula donya sing apapun dipenine apik kaya apa ora pengen. Pengen kuwi nek iso donya iki tak celengi, tak lumpukke arep tak nggo nguasai kono kae ngono ya. Donya iki tak reka, tak celengi, tak lumpukke arep tak nggo tuku kono ngono. Mula senenge ibadah, biasane wong sing ngene iki bab arep tuku akhirat. Senenge ibadah, kaya ngendikane Allah ning surat At-Taubah. Gusti Allah ngendika nika. Istilahnya wong-wong mukmin ingsun Allah tuku awakmu, tuku bandamu, ya tuku awakmu, ya tuku bandamu, istara alal mukminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Dadi wong mukmin niku karo Allah dituku, sing dituku ya awake, ya bandane. Gusti Allah nuku awake, ya nuku bandane. Arep diijoli swarga bi anna lahumul jannah. Arep diijoli swarga. Mula jenenge mukmin iki kok mesti iso ngecakke awake, iso ngecakke bandane, nggo tuku swarga. Dunya sing anu kuwi wis sambil jalan saja. Wong gawe emperan wae nek wong akhirat ki gawe emperan. Ming gawe emperan ngarep kae wong omahe kaya mbiyen omah kampung. Dadi ngarepan dicagak-cagaki dikeki emper. Sangewe le tuku nang Barkas kok. Barkas ki barang bekas. Iki malah kok le dadak-dadak ditambahi emperan arep tak nggo kumpal-kumpulan nggo ngunduh ngaji wong aku ya melu yasinan, aku ya melu berjanjenan, aku ya melu iki. Gek iki kelingan nek mangsa udan ngene iki engko piye. Dilalae gawe emper we niate nggo ngono kuwi. Lah niki lek gawe emper wis wutuh dadi akhirat. Wong aku ki ya melu yasinan, melu tahlilan, melu berjanjenan. Kadang kala mbok wedoke ya sok ngunduh dasawisma. Nek mangsa udan ini sok ora tega mesake aku. Mula ya sak rupa-rupa tak gawekne kene iki. Lho niate wis akhirat meneh.
Ora kaya jenengan gawe terus apik banget kowe. Mulah arep piye iki? Ketoke wangune men kaya omah sultan. Wah. Jadi mengarep ben gagah ben wah. Beda tujuan dunia karo tujuan akhirat itu beda banget kok nggih. Beda banget. Nek sing donya kae ya engko nek cara dek ben kae sing mbuh isih apa ora. Nek pegawai negeri oleh gaji yang ke-13 kae. Bisa-bisa ana gaji yang ke-13, engko tutupane nek sing model ngono ki plesir neng Pantai Drini apa nang Pantai Ayah, engko terus bar kuwi Pantai Ibu. Dadi gaji ke-13 ngen-ngene plesir. Padha lelunga. Iki nek wong sing akhirat lah aku nek plesir ora seneng aku. Lah ngopo lah mengkur guang-guang wektu. Nek iso ki ya wektune geguang, bondone geguang ning dadi akhirat. Lah terus piye? Ziarah wae. Lah akhirnya milih sing ya beda padha lelunga ning beda kok. Beda to. Nek sing ahli dunya ya ora tertarik, iku mah dalil wong tuane wis ora tau diziarahi oleh cenanangan tekan kono. Barang wong ora akhirat. Angel nek wong ora akhirat. Tambok yo ning anu. Wah sing ngono kan pokoke sing bangsa nuruti dunya. Gusti Allah ing ngatasé wong mukmin. Iki lafate innallaha hastara 'alal mukminin ing ngatasé wong mukmin iki pokoke mengkur tuku awake karo tuku bandane. Wong sing ra iso ngecake awake, ra seneng ngecake bandane nggo tuku swarga, iki rada ndrawasi statuse mukmin paudu. Karena Gusti Allah tuku wong mukmin. Iki kok cacakane rada metu saka aturane Gusti Allah. Rada ndawasi statuse. Mbuh kuwi mukmin padha mbuh. Wis mang pikir dhewe mang ngrasake dhewe. Kesel aku suwe-suwe ngrasake jenengane. Niki sik terus ke sesuk. Muga-muga dadi rindani Allah. Udana kae nek glidhe kudu menyang iki. Niki sik. Muga-muga dirahmati Allah, istiqomah ning ngaji ning ibadah, atine dituntun mekoleh ridho karo mekoleh swargane Allah Ta'ala. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.